Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya yang di Bu. Ngeterno pesenan iki lho, pesenane akeh. Oh, ngeterno pesenan. Yo gendol aku. Lah iya to wis goceki. Kae, apa yo iso? Ngono. Nang ndi ngeterno nang ndi iki? Nang Karang Tengah. Oh, ngeterno antara tengah, guys. Aja melu lho, Dik. Gak iso nggawa. Ora iso nggawa, Pak. Nang Karang Tengah kono. Piye iso ora iki ngarep sitok Mas? Abjur ora? Dicangking lho. Goceki ngene ya. Wis ayo nek iso ora karo goceki. Heh? Yes, engko lanjut engko ya. Yes, tak teko iki, Bos. Sare tekon. Biru. Ora apa-apa. Heh? Ora apa-apa. Buka oleh. Nyapa ora. Assalamualaikum. Kanggo tiyang wonten niku, Bu. Lah kuwatah ke jenengan mboten saged ngasto, Bu. Makan keterne anu. Assalamualaikum. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Anu 40 hari ning bae. Walah, nggih kok kinten acara nopo. Sederek mengke anu Oh. saking Jember Jombang. Walah, nggih. Kersane Kok katon. kangen ngoten lho. Nggih. Gimana kersane katon cemilan. Oh, nggih. Mantuk. Nggih. Langsung dari pundi? Teng mriko wau, tiba tasik mriki meleh ngoten. Mriko kan enten anu griya biru nggih. Para guru lho, Bu, nggih. Nggih. Lah jenengan pun kula sing mboten biru sekilan. Mboten nek bablasen kok ya. Mboten. Pinten, Bu? Anu 900 mawon. Sing niki wong mboten enten ibuwe soalé anu napa ngetres. Nah niku kula ibu sekedhik niku. Sing anu. Nggih, 900 mawon, Bu. Sing Sampai sampeyan udah. mboten saged. Nggih. Lagi baik kuata. Kula damel pinten-pinten nggih nika. Matur suwun nggih. Nggih kula dicerke nek bodho niku kula nyetok, Bu. Kuwatah sing pesen soalé iki ya. Nggih. Wong kula tandang kiambak lho, Bu. Nek iki nek baca Nggih. Jenengan Nggih. WA nggih. lagi pun kula pesen nek pun kula WA Nggih, pun kula screenshot nika kerasane mboten lali kula. Iki sementara niku Nggih. nek Anu Bu niki ngapunten mboten saged mlentuh-mlentuh soalé kan kathah wijene to. Dadose radiali talit soalé kan kathah wijene niku. Nggih, tapi rasane sing gurih. Lah iki rasa Kula kuwatahi tenan wijene lah buni remen kok kathah wijene. Mboten napa-napa kok. Wijene kuwata eco. Nggih. Sing pengalih niki kok Nika pados seputih-putih kosong. Terus akhirnya mosokane caruban kula ngoten terus akhirnya alah wis kuwi ae kula ngoten. Nek niki kuwatah Bu wijene lagi kula kula katahi kangge nggih. nyuwun anu tanah wijen kersane. Nggih, matur suwun lho Bu, nggih kula larang nek ngoten. Anggone Ibu matur suwun. Nggih. Larang rumiyin lho Bu. Ini kasih ini. Sama Ibu. Tasih puanas lho jam ya enten Bu. nggih. Nggih. Iki dadi absen iki. Nggih. Pun monggo. Monggo Bu. Lho nyampo mampir. Dolan oh, nek ono bukae opo?
Iki mampir tuku pentole Pak Joko. Diupahi pentol iki lho. Nganterno kae. Yo, iki lho, mantap iki lho. Pentol enek sing gedhi iki lho. Gedhi. Pak Joko iki, pentole Pak Joko. Lho nek gedhi. Tahunnya bener kan? Ngaten iki bukae jam pinten, Pak Joko? Nembe buka. Oh, nembe buka. Nembe buka, Pak. Oh, iki malam. Sampai jam pinten biasane dalu? Jam 9. Iki teman-teman sing arek pentole Pak Joko Wis ready iki. wis ready. Yo. Namanya kalau lagi juga. Iya. Biasa lah. Ki neng Sumber Gandu. Caruban Duren Tulung. Longke nggih niki mawon pesan mboten pedes. Pedhi ya kula pedes. Iki sambelnya bermacam-macam Pak Joko ya. Ya reno-reno enek sing sambel pedes, enek sing sedang, enek kecap. Sama kecap dan Double belum rasanya. Enggak rasa kayak double. oh, antri. Antri pentole, antri. Nah, wis teko omah. Dut. Dut. Sayang. Itu. Iya, kan? Ngawung nek atuh ya. Udah piye engko? Heh? Enggak nek. Tapi kan enggak pedes, wong pentol nganu ya. Pentole Pak Joko ya. Sambel. Ngene iki lho. Di pentol sambel. Karo mangkok gak ada saus, Nang. Es. Kuwi to. Gak ada sambel. Anu ledit. Karo piring lho. Iki Dut. Angka oren lho. Dut. Masih piring-piring gak ada pentol.
Omah biasa bumi tidak yang ngene iki. Omah ngene iki, tak kira omah dua. Cuma yo resik, heeh, omah resik. Rata no. Wes Bu. Nah. Tutup. Dua lagi ke sing ngeplok kok. Ya Allah. Ya wes nek no. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.